أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وشدد لساني وهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Urang ngalanjut deui diajar maca lugoh kitab Risalatus Syam dinu abdi mah halaman 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya barang fil hadisi Ibnu Abbas, kang tetap ing dalam hadis Ibnu Abbas lapad qadima teka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shola muga muwuhi rahmat Allahu sapa Allah alaihi ingatase Rasul wasallama lan muga-muga muwuhi kahurmatan ya Allah kang den barengaken kalawan ngagungaken. Al-Madinata ing Madinah, pawajada mangka nemu ieu Kangjeng Nabi al-Yahuda ing kafir Yahudi, yasumuna hale puasa, yasumuna hale puasa ieu Yahudi, yauma Asyura ing dalem dina Asyura. Pasuilu mangka den takon ieu Yahudi an zalika saking mengkono mazkur aleh yasumuna. Paqalu mangka ngucap ieu Yahudi kabeh, hadza utawi iki yauma Asyura, al yaumu iku dina alladzi azharo kang wis nyalametakeun Allahu sapa Allah pihi ing dalem hadza Musa ing Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, wa bani Israila lan anak turunan Bani Israil, ala Fir'auna ingatase Fir'aun, panahnu mangka utawi kita nasumuhu iku puasa kita hu ing yaum, ta'ziman karena ngagungkeun lahu kadue yaum. Pakola mangka ngandikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sopo Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu utawi kita aula bi Musa minkum, iku leuwih utama tinimang Nabi Musa kalawan Nabi Musa minkum saking sira kabeh. Pa'amaro mangka merentah ieu Kangjeng Nabi bisaumihi kalawan puasa yaumu Asyura. Wa min halan iku tetap setengah saking suar siamu Nasoro utawi puasane kaum Nasrani, painahum mangka satuhune painahum mangka satuhune Nasrani somu iku puasa ieu Nasrani Ramadhana ing bulan Ramadan. Pasodaku mangka ngenani ieu Nasrani pihi ing dalam Ramadan
al-haro ing panas, asyadida kang banget, pahawaluhu mangka ngalihaken ieu Nasrani hu ing Ramadan ila waktin maring waktu la yatagoyyaro ora narima berubah ieu waktin, kamaruya kaya oleh wis den riwayat kama kaya barang ruwiya wis den riwayatakeun ieu ma'an Daghfal bin Hanzalah saking Daghfal bin Hanzalah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nampi saking Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lapad kana wis ana ala nasoro iku tetep ing atase kaum Nasrani saumu syahri Ramadan iku puasa bulan Ramadan, wa kana lan wis ana alaihim iku tetep ing atase Nasrani malikun apa raja awal, tulis be raja awal, pamarido mangka gering ieu raja awal ya, malikul awal begitu. Margi kena di payuna aya deui Malik Sani ya geus eta mantak anu ayeuna malikna logatan bae apa raja awal soponya sopo raja awal. Pamarido mangka gering ieu malikul awal, faqala mangka ngucap ieu malikul awal, la in syafahu yakti lamun ngawarasakeun hu ing malikul awal Allahu sapa Allah li yazidanna mangka yakti bakal muhi temenan isun hu ing Ramadan gitu, mangka yakti bakal muhi temenan isun ing Ramadan asarota ayamin ing 10 pirang-pirang dina 40 poe meureunnya puasana si tangkurak sumakana mangka kari-kari ana alaihim iku tetep ing atase Nasrani malikun sopo raja sani. Nah nu ieu raja sani ya ba'dahu ing dalam sawasene malikul awal, pakala mangka mangan ieu malikus sani allahma ing daging, pawajia mangkalara ieu malikus sani, pakola mangka ngucap ieu malikus sani, la in syafahu yakti lamun ngawarasakeun hu ing malikus sani Allahu sapa Allah liyazidanna yakti bakal muhi temenan isun ing Ramadan sama niyata ayamin ing 8 pirang-pirang dina. Sumakana mangka kari-kari ana alaihim iku tetep ing atase Nasrani malikun sopo raja salis ya, anu raja katilu ya. Anu raja pertama mah nambahana 10 poe meureun, mun lempeng mah 40 poe. Nu raja kadua mah nambahana 8 poe meureun, mun lempeng teh mah 38 poe. Nah ina raja salis nu katilu malikun sopo raja salis ba'dahu ing dalem sawesene raja sani ya. Pakola mangka ngucap ieu malikus salis, nah ma yaprugu oranana rampung min hadhil ayami saking iki-iki pirang-pirang ayat anu timaha apa arep yen tah nyampurnakeun isun
apa yang tah nyampurnakeun isun kita haing ayam rek isunkeun bae los rek kita make kita los. Wa naj'ala lan anda diakeun isun lan anda diakeun kita siamana ing puasa kita pirrobi'i ing dalem musim dingin. Pasorot mangka dadi ya ayam khomsina yauman iku 50 dina. Wa hadza makna qaulihi ta'ala lan utawi iki hadis makna qaulihi ta'ala iku maknane pangandika Allah ta'ala hale maha luhur ya Allah ayat ittakhidhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba. Maknane wallahu a'lamu bil murad ittakhadhu ngalap ieu Nasrani kabeh ahbarahum ing pendeta Yahudi wa ruhbanahum lan pendeta ne Nasrani arbaban ing arbaban ing kedap arbaban teap ing pangeran gitu. Surat At-Taubah ayat 30 ya. Wa ja'at lan teka fi kutubi tafsir ing dalam pirang-pirang kitab tafsir akwalun apa pirang-pirang ucapan an ba'di sahabati saking setengah sahabat wa tabi'in lan kang anut kabeh an syama sabikina ing puasa kang dingin kabeh kana iku ana yesya musabikin salah satu ayamin iku telu pirang-pirang dina min kuli syahrin saking saban-saban bulan walam yazalan oranana liren-liren yesya musabikin masru'an iku kang den gelaraken min zamani Nuh saking zamane Nabi Nuh alaihissalam ila an nasakho maring nyentah nyalin Allah sapa Allah dalika ing mengkono syamu sabikin bisyami syahri Ramadan kalawan puasa bulan Ramadan. Tarikhus syami utawi iki iku sejarah puasa bil islaming dalam agama Islam. Amat tarikhus syami adapun utawi sejarah Islam bil Islam sejarah puasa bil islaming dalam Islam lakot bada aiku yakti teman-teman ngawiti bisyami salah satu ayamin kalawan puasa telu pirang-pirang dina min kuli syahrin saking saban-saban dina saking saban-saban bulan wa bisyami yaumi asyura lan kalawan puasa dina asyura kama kana kaya barang kana wis kana kang ana alaihi iku tetep ing tasma al umamu apa pirang-pirang umat asabiqo tukang dingin. Sumana zala mangka kari-kari tumurun qauluhu ta'ala apa pangandikane Allah ta'ala halim mahaluri Allah piparidoti Ramadana ing dalam fardu puasa Ramadan. Ayat ya ayyuhalladzina amanu wa eling-eling wong akeh kabeh amanu kang imanakeun ya alladzina kutiba den parduakeun alaikum ing atase sira kabeh asyamu apa puasa kama kutiba kaya barang kutiba kang den parduakeun ala ladina ing atase wong akeh kabeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh la'alakum manawa sira kabeh tanpa pasti sira kabeh tatakuna ikut takwa sira kabeh wallahu a'lam bissawab.